Shalom para pamirsa Sinode GKJ ingkang kinasih. Kula Pendeta Andreas Sabat Prayogi saking GKJ Baran, klasis GKJ Gunung Kidul, kepareng ngaturaken renungan Sabtu Winedar edisi dinten Rebo tanggal 18 Maret tahun 2026 inggih Minggu Prapaskah kaping sekawan kanthi jejer waton Suloyo. Injil Matius bab 9 ayat 3 sekawan ngendika, anggone nundungi demit iku kanthi panguasane panggedhening para demit. Para pamirsa ingkang kinasih, ing satengahing gesang kita asring mrangguli wontenipun tiyang ingkang angel sarta ngewuhke. Tiyang menika adaanipun ngresulani menapa kemawon ingkang kalampahan. Nalikanipun mangsa rendeng, piyambakipun alok menawi pemeanku ora garing-garing. Nanging nalika mangsa ketiga, piyambakipun ugi ujar, panase kaya ning naraka. Sedaya ingkang karaosaken sarwa boten kaleresan. Wonten kemawon jalaranipun. Para pamirsa ingkang kinasih, mekaten ugi nalikanipun mrangguli perangan becik ingkang tinampi dening tiyang sanes. Piyambakipun boten nderek bingah. Badya menika saras saking sesakitipun menapa dene pikantuk bansos saking pemerintah. Panyaruwenipun wonten kemawon. Coba nggugu aku, ora bakalan lara. Mekaten panyaruwenipun tumrap tiyang ingkang nembe saras saking sesakit. Utawi yen dudu aku sing daftarake, tangeh lamun oleh antuk bansos. Mekaten panyaruwenipun tumrap sederek ingkang nampi bansos. Kamangka menawi dipun telesih, saestunipun tiyang menika boten nindakaken menapa-menapa kejawi namung pansos utawi pajak sosial kemawon. Para pamirsa ingkang kinasih, menika ugi ingkang kababar ing gesanging para tiyang Farisi. Miturut kalenggahan, tiyang Farisi menika panci langkung unggul, langkung mursid, langkung limpat lan langkung wicaksana. Kawruhipun bab Toret pinitados murukaken lampahing gesang tiyang tumuju ing kawilujengan. Nanging kados pundi kasunyatanipun? Nalikanipun wonten tiyang ingkang wuta lan tiyang bisu ingkang kapanjingan demit, ingkang sami nguwuh-uwuh nyadong pitulungan, kanyata tiyang Farisi menika kendel kemawon. Reka-reka boten mangertos. Bekjanipun wonten Gusti Yesus ingkang pinuju tindak ing papan menika. Kalawan pangosipun tiyang ingkang wuta menapa dene ingkang bisu lan kapanjingan demit kala wau menika sami dipun sarasaken dening Gusti. Sakmestinipun utawi limrahipun tiyang Farisi ingkang sumerep bilih Gusti nyarasaken tiyang kala wau tentu kedahipun sami kepareng ngaturaken panuwun nderek ngraosaken bingah. Ananging timbangipun nelakaken pamatur nuwun dumateng Gusti Yesus, para tiyang Farisi malah nelakaken panyaruwe kados ingkang kala wau sampun kita pireng sesarengan. Anggone nundungi demit iku kanthi panguasane panggedhening para demit. Para pamirsa ingkang kinasih, saestu panyaruwe ingkang boten pantes sinuba sinudarsana menika miturut kalenggahan ingkang utami jer tiyang Farisi menika saged kawastanan namung waton Suloyo. Mugi kula panjenengan kita sedaya tinebihaken saking sikap karakter ingkang kados mekaten. Gusti berkahi. Amin.